hari pertama syuting Nur. Hari pertama syuting di sebuah apa gitu? Sebuah penginapan yang berada istimewa ya. Istimewa. Pol. Istimewa. Tyson. Ikuti ya suaraku ya. Yuk. Dung tak dung. Dung tak. Wong kleru. Dung tak dung. Ndang. Lah kok pas ditarik bilang di. Oh iya masuk. Oke. Mancing, Mas. Oh mancing mas, mancing apa? Mancing perkara. Ki jare sapa sing arep bunuh diri ki? Sing ndi? Oh kita. Oh di Lindes Perahu. Piye ceritanya di Lindes Perahu? Opa tak pe. Yo, silakan ngomong. Aja ngikuti kamera cok. Sabar. Kabeh iki dadi pestine. Bravo. Kadang sak kene kene iki lho. Kadang sak kene kene iki lho. Kok iki medem bandut. Lah dom-doman geden weh. Wani jeblas ora? Wani. Iya cok. Lempatan rawu ini tetep. Gambar iki punya mlayu ning ngarep lho. Nyapa to kok? Weh gawani apa to, Cuk? Center cok. Kate paene sing iri-iri. Yo ora oleh marah kok. Apa kan aja guyang Bang. Wes nyapa wis? Bar nyapa wis? Anak tenang. Duh, berenang saya. Kayak terus saya dilarang berenang loh mas. Kecek. Iya. Enggak pergi ngompol kecek tenan lang. Ngate kowe guys suwi. Ya anu. Video foto. Dio. Lah iki nyapa bergaya ini. Oh, asik. Oh, nyapa kok? Ke video loh, Cuk. Well, sampai video. Nah, Nanti aku berdiri sih ya. terus Bos, ket mau blendes terus ki lho, piye Jal?
Lakon apa turun, Ron? Mancing bahasa Inggris ora apa. Mangan Jos. Man, Mergo pura-pura bahagia kuwi butuh kekuatan. Namanya apa, Mbak? Alvina, Alvina. Lagi bisa apa wis nate, Mbak? Lalu baru pertama kali. piye perasaan gabung main karo Sanggeni? Piye perasaan? Kesan-kesane. Kok iki sang campur aduk ya, Mas? Gak iso. Seru ya tapi. Mantap ya. Jadi cewek putra, tapi aku kayak mengkhianati putra sama Mas Hasbi. Sakit loh. Lainnya lah. Iya. Lainnya. Rong minggu ramangan jari mah. Iki nyapa iki mbak? Goblok. Kata-kata. Kata Kok kata-kata? kata-kata hari ini. Kata hari ini. Hari ini apa ya? Oh, mendung. Dino minggu ya. Aku mlaku Pak Becak. Iya. Apa kabar, Cak? Belakon Pak Becak. Terus apa fungsinya becak lho? Anu Mas jalan-jalan. Ki single sing kapiro? single yang ketiga, Ya. Ki Java karo wis anggene wis anu ya, proyekan 2 kali ya. kedua kalinya. Ya video itu. Gitu. Sing pertama kae. Sing pertama ada Rumangsamu. Biyen kan ate tembus piro viewne? Rumangsamu terakhir 19.000. Iku neng akun kawak kae. Akun sing kehack. Ya kae. Sing anyar yo upload Yo upload. mau gak mau re-upload di akun sing baru. Ya semoga sing apa single ketelu ki yo Amin. iso ngene neh lho, ngangkat neh. Amin amin. Ya ono iki. Terus ki piye? Ana proyek-proyek kena kae. Kira-kira wae ki. Banyak project yang harus kita kerjakan setelah ini. Kata-kata Bu. Kata-kata. Kita tentang apa Ki? Ya, tentang lagu Tentang single video klip ketiga ini mau ya. Ketiga gitu. Jangan pernah berjuang untuk melupakan jika itu menyakitkan. Tapi berjuanglah untuk bertahan. Intinya bertahan ki sing enek, sing selalu enek nggo kowe, song kono sing sampe tekan saiki mbaturi kowe. Engko nek wis sukses gak bakal ngalek cae. Yo karya intinya karya ki angel. Makanya hargailah konten kreator. Karena membuat karya itu tidak mudah. Keringat, air mata, darah perjuangan. Karo isine wi lho. Isinnya. Nah, aku tahu jadi ngono iki isin aku sumpah. Neng episode piro? 4. Iki nate neng episode 4 e Jawa film. Tapi ngomong gak ngerti lah. Gak ngerti. Gak ngerti. Nguin malu. Karena kita bukan pelawak, kita dipaksa lucu di situ. Mental diuji. Mental sangat diuji. Tapi yo Total. Langsung kena mental. langsung kena mental. Akeh jane moh Ada kayak nih, saja weh. Moh lho. Wah, kayak tenan. Nek gak arep Java kayak enggak. Iya aja weh. Harga diri lho. Pilih. Ya ndak gio. Dia. Berapa outfit lo? Pokoknya dari sepatu ya. Ya. Sepatu harga 7 juta, Mas. Sudah. Nah, Terus? celana kain Hmm? pemberian Bapak, Hmm? terus kaos pinjam. Gelang. Gelang ini yang pertama nemu Hmm. ya di sekolahan, yang kedua pemberian teman. Rambut. Pomade Gak jelas oh. gak kayak Arsenal. Iya malah kita ini kau enak mau jagong. Kayak embungnya apa ya? Enak bisnis apa karo?
pemandangannya yang beda sih ngerti. Mas, mancing kok, Mas? Mancing. Senja itu. Oh, cah senja. Golek inspirasi biasanya. Ya teh anu, vokalise apa? Bisa geni. Ngene lho. Piye? Wih, anu apa jenenge bomba? Bomba campur takon. Piye? Iki single ketiga lho. Iya. Sing arep Jawa lho. Sing gawe ngomong. Iya, sing gawe iki lho. Delok peropane. Delok peropane iki kok piye to? Ya Allah. Jane ya bagus. Tapi kok loro hati ya to? Ki agak loro ati ya. Piye Don? Piye? Nang gitu. Diceritane sik. Inspirasi. Wi, apa jenenge inspirasi kondi judul lagune Getun lho. Single ketiga lho. Anu nek jane nek masalah judul ini malah carry. Jadi guys kok Mas kameramen memang glundung. Suram. dadine Piye? sing nyusun kata terus bener. Ya iku lagi ket dhuwur sampe kok ngisor dirangkum gitu. Carane iso nyambung. Lah iku akhirnya dadi judul. Nek kadang nek nggae judul sik judul iki. Wi, Iso nggae kata-kata mengisor gak podo. Wi, apa jenenge? Nulis lagumu icing iki sapa iki? Eluwek di to, Mbak. Icing ngono lho. Eluwek. Peropane lho. Iki takon serius. Iki apa jenenge lirik iki ngarang dhewe maksudnya ngarang iki ya wis nulis. Ya wis nulis lah, apa ya pengalaman kae. Nek pas nggae lagu iki gak yus langsung Nulis nulis. ngono. Heeh. Tapi apik ya dadine. Piye? Ya ampun. Anu kan. Iku mungkin yo Rahmat yang diberi apa? karunia. Karunia. Ketidaksengajaan. Yo. Tapi sing membuahkan karya Asik, itu. asik. Ijane yo ora sedih ora nyapo-nyapo, ya tapi kuwi lah ketok kok pengen nulis, akhirnya tak tulis tok. Tapi mumen jare Mas vokalismu ya Eh. apa jenenge? Lagune Easy Listening lho. Easy listening. Ya. Sik. Tahu kon garap dik kabeh. Lah ternyata nek sing part dik gak iso oke. Jadi digawe kuwi to akhirnya apa jenenge? Duet. Duet ngene ya. Duel iki Pak, glut. Ngene. Duet lho. Piye. Dadi duit lah kuwi lho maksude. Wong gak kuat nadane jare dhuwur ya wis lah tak jajal lah kuwi. Wis lagi anu lho, lagi guys tok kuwi lah. Kuwi lagu pertama dangdut sing tak ciptakno. Sing mbok critane kuwi kan ning podcast Java sing kae jarene kuwi lagu wis suwi asline. Iya, kuwi lagi wis suwi. Cuma lagi dirilis iki. Kebetulan kan yo Wis suwi. tenan ora salah. Lagi wis suwi. Ya, kuwi lagu wis suwi jare, tapi kan iku apa arep ngebane sing liya sik. Ya terus akhirnya berhubung kae bar vakum kae. Piye iki ketoke wayahe ngundamu sing metu. Wis tau gas aku yo. Rekod ya wis bar. Wis ki garek gawe video klip iki. Di hari terakhir iki. Alhamdulillah rong minggu. Guaring. Guaring wis. Modelnya kayak kok ngelames ya, Mbak Alvina. Mbak A. Alvina Rahma. Karo jare sing lanang ibu ki artis caruban soel-soel lho. Anu wi Transgender. Masa? jam terbang lagi. Lah dek awas cumane sasul bengi sama salsa lho. Oh. Masa iki? Wong di. Lha wis nyekel kamera lho. Oh, sayangnya kayak iso didemne rono kamerane nyekel asine kuwi. Soel. Bismillah pokoke. Suwal. Iya. Anu cah tukang kendange. Nyambi. Yo siti-siti maksudnya ben melu ngono lho. Maksudnya yo cek dhewe kan. timbang maksudnya golek wong liya Yo. malah budget ngono iya to. Duit nek. Apa jenenge? Mengirit. Silisir. Silir. Netralisir. Opo kaya nek dunia lain to ki netralisir ki. Lebono apa gitu sing ngene. Ngurangi budget sing Yo. keluar banyak kaya. Wis terus gak usah muluk-muluk lah kudu sing Iya. iki kudu kuwi ngopo sing enek kan ya jenenge wong jajal kan gung lego to nek urung dilakoni. Engko bahar ngomong kok piye kan wis carane cara ya umpamane gagal lo iki wis tau ngono lho urung jajal kok alah gagal. Tapi sing biyen ki masih nggae teman-teman lokal maksudnya Iya. apa tantaran lokalnya yo iso up view-ne akeh. Ya iki semoga ya iso. Ya penak kan Iya. teko ngisor to ora mungkin ujug langsung. Timbang Lha adewe iki duwite iki lho. gak ono timbang adewe wis nyewa apa talon iki hargane mahal, bae gak sesuai ekspektasi. Dah. Yo. Karena aku Duit ya. coto. Kan karo belajar to yo. Karena aku ngono.
iki. Tapi ora kowe terus ben kok yo penak men tuh. 0 RP nek iki. Lah yo nek kowe no sakane Wis rokok iki saged. gak dibayar, menange akeh kowe. Nakah kowe. Kancane iki lho bagi opo? Wong ke syuting jaluk neh-neh terus kok. Lah iya. Lah penak kok. Gendong kata. Lah penak kok. Kancane belas kan dibagi. Belas rauman. Salahe. Ramen lho. Lah iya. Janger lho iki. Alah. Nemen-nemen. Aduh. Mangan angin to. Iya. Kiket mah mangan angin tenan. Lagi. Info chip pulangan. Angin. Biasa chip. Gresek yo nang iki. Ini pinggir-pinggir padu. Pokoke cikukan pengi iki kok iki wis bar ngene kan wis bar ta wis iso to. Yo editing yo kurang saiki. Lah. Paling yo paling seminggu paling wis bar. Lho, diedit barang lho. Yo to. Rasa nek kowe. Apa ye rasa ye? Tak Gak bruwe salah. kok sih koyo. Anu paten nek. Anu Anu langsung bener ini sosok tok. gidok kok gawe putih ya? Gen putih apa editnya mataku ning tengah kabeh. Aja. Inilah alhamdulillah. Paling kok ngene, Pak. Iso sisan disetel awakmu pas. Biasane Awas blok. malam apa? Malam. Jumat. Iya malam Jumat itu kan Malam ngamen Sabtu, no. iya. Malam Sabtu ngamen ning alun-alun to. Alun-alun. Paling sadurunge kuwi wis dadi iso mbuh lonceng apa mbuh apa lah. Iya. Tapi iso meriah ning kono alun-alun kan yo. Iya. Wow. Carane wong Wow. ben ngenteni barang yo gak kesuwen ngono diklone. Ngene. Masalah iki wektune iki lho bos renek iki. Nang alun-alun nyapa, Mas? Yo ngamen lho tanggapan lho ora enek sing gelem iki. Kuwi ben dino apa, Mas? Ben dino apa? Dino Jumat to. Jumat malam yo. Yo Awal awete jam piro? awake jam pokoke jam 7-an lah. Yo Alun-alun Caruban yo. yo sampai jam Rekso apa? Rekso Gati. Rekso Gati. kayak iki sampai jam 09.00 tok lho. Kowe telah titik ora bagian. Ning kono iso request ya, maksudnya iso nyanyi bareng kalau wis anggeni. Ora apa-apa. Heeh, sing penting yo musik lagune membaur ngono sik gak apa-apa, aja kembok lagu adro aku ya bingung. Dari terakhir dan project Jumasa ini sudah selesai. Kita nyatakan hari ini apa? Oh, bungkus ya? Bos, Nah, ini bungkus. Tali karet. Project pisang geni. Jadi, Kitun, tambah. Bungkus. Selamat bertemu di project berikutnya bersama Pisang Geni. Dan teman-teman. Arek-arek. Cie. Dadah. Ah, pas aku dipateni. Gak kelah gak wet malah. Lho, kan yang iki. Kata-kata dari Pak Bu. Ojo salah nih udan sing ninggal kenangan. Tapi salah hubungan sing wis buyar kan. Beralah satu.